Mas kontrolnya mas, mie kontrol mas.
apa almari satu yuk oh tidak diisi kain buat apa bermain cinta kalau tidak mau dikawin. suling kumandang suarane adula-aduli kepenak unine nyohake bareng lan ketroke tipung suling sigra kendangane oh yuk cik cik si oh ya oh ya za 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 oh ya ya oh ya ya oi oi oh ya oh ya
biasa toh. Cik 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 cik. Cik cik lo.
joget bagus matur nuwun dumateng para pamirsa. Dolan ning jaba Panjang bulan ning kaya rino kaya rino bulan ning wis ngawi-awi ae Kalau suka di antol-antol kangen banget ra bisa kumpul. Yuk. Iya mas, vokal cewek ditambah mas, vokal ceweknya mas. Oh, yang cewek.
seni sena budaya. Yuk, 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 yuk. Hoi. Hoi ya. Ampun. Ayo deh. Yo, aku ya. Hoi ya. Hoi ya. Ayo, ayo, ayo. Wah, oh ya, oh. Hoi ya. Oh ya, oh, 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 oh. Ya. Oh, oh. Hara, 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 hara. Hati-hati, hati-hati. Sena, sena. Ngangset, ngangset. Oh ya. Sena, sena. Sena budaya. Ajar nih sopo ini. Ayo sembuh bisa marahi sopo gitu lho. Iya. Oh ya. Sena budaya. Oh ya. Sena Ayo budaya. yuk. Yuk, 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 yuk. Ayo. Ayo, yuk. Yoi. Ayo. Aduh. Oh ya. Yuk, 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 yuk. Oh. Sanggar seni sena budaya. Oh ya. Yuk, ayo, Ayo.
Wah ya. Papo. Ngaturake wilujeng siang, Nduk. Awake dhewe diaturi. Pokoknya tekan kene iki ya wis ngaturaken sugeng riyadi iki Mas Gatot. Mumpung tasih siawan dan batin. Pokoknya ya Sanggar Seni Sena Budaya Metes RT 48 RW Argarejo. Menika dalam rangka tasyakuran dalam rangka apa iki Bu apa iki? Kitanan sunatan Mas. Supitane bobo jare. Hah? Supitane. Sing ping pira Mas? Ambo arti model arep ping pira, di model Mas kaya Bobo? leak Bali kae tadi. Oh alah, ben rada nyeni ngono ya. Oh, ya matur nuwun Nduk karo sponsor-sponsor di antaranya Ngaturaken matur nuwun. NR Audio. Audio. Iya, juga Sik. ada HD. Sena Spray. HD. Ya, Ada dengan Hadi. YouTuber juga kita lah. Dari Sedayu ini. Wah, Ya, apa Mas? iki Sedayu TV asbak juga ya ada. orang-orang aja. Nggih, pokoknya Cek. masih banyak kan sponsor yang bisa tidak bisa saya sebutkan satu persatu, mohon maaf ya. Yang penting pokoknya warga-warga kene sing penting ngedukung, Nduk. Bisa Mas, nggih. Ya wis. Diaturke lagu apa, Mas? Mas Budi, mau nanti Mas Budi. Mas. Oh, kok Mas? Apa? Ora, Mas. Oh Mas Agus, Agus. Oh, Mas Agus kok kleru. Mas Agus kemana Mas Agus? Mas Agus, Mas Agus. Yes, Agus, Agus. Apa Mas? Iki bobo, iki kok keterangane cetha rabu iki kok keterangane. Alah. Oh. Oh. Pamit kan ming kesele pamit ya ming nggih ngono kuwi ora iki piye keterangane ngono ya. Iya. Kok ya ming mrebes milih padha le nangis aku ki ora entuk apa-apa padha aku ya. Yo. Diaturke apa? Oh, capek gunung ya. Sepiro titingane Mas, capek gunung Mas? Ayo Mas Gatot. Saben bengi sepiro? Saben bengi nyawang
takon ngono lho. Masa aku ro kono mentel kono. Ayo, aku kalau kan iso kemayu kan aku tergantung suasana. Oh, tergantung suasana. Iya, iya. Sepira, Mas? Yen memacang, yen sambung karo Ciano. Iki kancaku nek wis iki aku ora kuwatir. Iki sing jembeng sapa to Mas sing jembeng Mas? Oh, iki mburimu iki sing wah gedene ra iki kowe ra kuru-kuru kuwi jane iki kowe seneng terus apa piye den kowe? Nah, mbah kuwi. Kowe iki uripe ora tau sedih ngono ora tau Mas. Oh iya wong iki ora tau mikir wong dhewe uteke ra duwe kok. Iya mulane kuwi. Pas dum-duman ki ora mangkat dek nene iki. Sorry ya, Den. Guyon. Kembang wae weton. Iya. Haguno. Iyalah alah. Sen. Mbak Tari. Iki sayane wis nyampleng tenan ngene iki marai ngantuk Kang. Asanggar Sena budaya. Tenan iki janis. Wis nggone ya enak ya Nah, iki Mas. kok nek kleru sithik ngono awake dhewe engko dipotong ya, Nduk. Aja. Rano, nah aku wis di nganu kok. Ora mbok ngono niku. Oh, dikekrek. Ya. Pacitan Sarowi aja ayo Sena budaya. Asik yo. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. aku jane nek ngene iki keduten ya Nduk aku. Iya. Keduten kudu ngadeg iki. Sampean gatel to? Heeh. Kandhani. Masa kok mar- Ayo, Mas Agus dikancani ayo. Mas Agus. Ayo, Mas Agus ngancani Mas Agus. Ayo Mas Agus Budi yo, Mas Agus Kepling. Yes. Oh, nek dia mar ngadeg Gak kepiye? apa-apa, ayo ngadeg dulu po tak ngadegan. Kene, ngadeg kene Den. Oh, Nah, pilihannya kan gur arep ngadeg dhewe apa tak degne? Oh, tak degne apa piye? ngono ora iso. Ora, iki yo sen sindene nyeleneh kabeh ya, Mas. Sing kene katoke biru. Iya. Kene klambine ireng. Ajan. Oh, ya nek ireng ra apa-apa. Nek aku arep nganggo biru ngono ki ra cocok, Nduk, wong aku ireng. Ayo, Kang. Panas udan. Ayo, kowe iki engko tak konjoget nglantang. Iki aku urung diteke. Oh iya. Panas udan, udan panas panas udan. Aling-aling. Panas di udan. Oh, ayo. Ngono. Iki Gus iki celaka. Coba takon Kang Bobo bener ora? Iya. Nek panas ya dudane ngono lak ya enak. Silir semriwing. Silir. Aling-aling capek. Gun. Aguno. Ayo. Ayo. Hoya. Hae, hoya ya. Hae. Itu. Hoya. Hae, hoya. Piye perasaane Mas? Wis. Piye? Ototku kenceng. Boyoke piye? Boyoke ra masalah. Oh, kene iki sing kenceng-kenceng. Ngendi. Kene. Oh, ngono kuwi. Iya.
Kuwi urung apa-apa padahal. Ah iya iki kayak lekas. Urung Ya. apa-apa, heeh. Sugir iki jan ya nek wis pokoke kompak iki pokoke kumpulane wong jadilan tuwek iki yang. Iya, iki gayeng banget ngene iki tanggapane piro to, Kang? Ayo iki bobo iki nglumpukke kanca-kanca sing wis tuwek-tuwek ning jadilan iki ya ngene. Lah iya. Lah iya ngono. Bisa ayo nduk. Miso wae capek gunung. Jar kowe kudune ra yo. Agah. Alah nyoh Mas. Nek sing ngono-ngono iki lak dinganokke aku. Coba Mbak Wati. Ah, iki kene ra nyah-nyoh kok kene. Lah, kene iki mahal. Iya, ngene ku. Ayo Mas, ayo Mas. Anatian wadon sareta. Ayo suara suling. Ayo, iki muni iki suara suling ngono. Ayo. Nadyan wadon sarta tak gentak nang ngetan balik ngolon apa Setiane kelakon. inumane banyu bene. Ya ngono. Tenan. Inumane banyune bening ya Mas. Aja kleru sing butek-butek. Aku wis ora ngono aja. bening-beningan lho nang iki. Aku bening mau lho, sponsor by LA Mineral. Dikasih deh. Mbak Tari mangga dikasih. Caping, Caping gunung gunung, Mas. sesarengan Sina. Budaya. Ayo Dek Sena, ayo bangun ayo. Ayo tangi Mas. Goyang no. Ayo. Disilai caping gunung. Nek iki arah Agus sing suwung ya. Lah ya lek kene iki gunung to Mas, kene Gunung Pendul. Oh, Iya. Gunung. Ha, Mas Agus asli mana Mas Agus? Randu. Ngerandu itu mana? Randu Kulon Progo. Oh, kelingan bunderan. Apa iki? Ayo Mbak Wati. Pasang pira kowe? Sekar bisa. Hae
ganti dong. Seribu kata tak terlukis dalam dada. Di Malaysia kekasihku, aku rindu. Ayo Mbak Tari yo. Bersama di Malaysia. Masa anaknya Mary. Piye lagi? Cinta bertambah. Asik. Sudah terpenuhi ya Mas Sudah. Yo. Tadi ada request cinta di Malaysia sudah terpenuhi. Apa dek? Apa dek? Kok Apa, iki Mas? demite apa iki? Kok sik ra tekan iki kok sik. Iki demite iki mau kelebon apa iki? Cinta. Kok ngerti dhuwit? Cinta tak terpisahkan. Iki ini ngerti jadi dhuwit lho, Kang. Oh, walah. Ayo Pengen ayo. njalo, ora Ora. gelem kalah. Ya dia neono rasa oke-okean nggo apa nek cah cilik. Lah THR-mu sakit to? Gumun aku. Heeh, jam menika sampun kados tenggal tembang. Caping Gunung Tapi Widri. gunung kalau kan cinta pertama di Malaysia. Cinta pertama di Malaysia. Ci. Yuk dikasih momen yang mau tak. Oh cinta, tak terpisahkan. Ya. Sing gandul-gandul kae tuh. Mbok pilih wonten sing ajeng ngecake THR saged nggih. Kayak anjir kita le. Ora wong wedok ki ya ngono kuwi kok. Wah ki aja wong adewe iki ora sang arep pakmu ngene ngono kuwi iki rasa. Lah iya to, Mas. Nek ora ki ming bangetan ayo. Jenenge ki wong usaha kok ya. Pokoke nek adewe iki nek ming ngono kuwi bobo wae semua ya. Heeh. Wis aja kuwatir nek bobo iki. Alhamdulillah, selawe-selawe. Lumayan. Selamat ulang tahun Kang Bobo. Semoga panjang umur, berkah selalu, sehat selalu, senang budaya, tanggapane jos ngono ya Mas. Hey! Ayo yo, ayo yo. Ayo Mbak Rita. Duh. Say. Deno kandulane ati petikane nyolayan. Lo hidup semati namung ono ing alam. Poso. Cinta sudah gak beneran. Aku cuma buat mainan. Aduh deno kandulane ati petikane nyolayan. Ayo ayo. Bukan masane aku tresno bila aku lunga. Ati ra
sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi atau menghiraukan aku lagi duduk kandolane ati dekane nyulayani Duka majane aku tresno lilakno aku lunga ati raguan tandang rasa rasa kerantaran cinta sedang gak beneran aku cuma buat mainan Duka majane aku tresno lilakno aku lunga terus jika ku buktikan teno iki tutung dolanan kabeh mau amang kok kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasembadyan Ngajak hatiku dan aku nyabayu dan tanggung jawabmu itu palsu ku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar kau sayang cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Cinta budaya. Sampun. Sampun kabiar. Ditarik dulu semonggo 3, 2, 1. Senak budaya. Tarik toh. Ayo. Iya, oi. Yes. Ojo mlekuk Mas. Yuk, yuk, yuk. Yuk, ya, ya. Yuk. Manut. Celalat. Yuk. Wes urung ta Mas? Wes suruh. Ya sedilit nah. Enak budaya. Komatnya ing angkasa talu umyong asa merate jejel niel ketipung embal ponang bedhe bebinyanan aku ngajawi Pasukatan seni jadian Hormat yo kami senut Yuk. Ayo Mas. Ayo. Yo mas ku kewe kan semua sakola
ultra blue apa piye? Kita yo. Iya, sajake karo Kok kaya Baru batok pilek kok. aku ki yo marai kelingan nek paru. mungkinkah kembali besar Ya Allah. Ya oh, ya oh. Mohon dewata semoga nanti kembali bersih. Alamun. Sik, oh, yo yo. Kini jauh sudah, oh pujaanku sayang, hancur rasa hatiku bila teringat, bila ku terkenang. Tapi apa daya kini kau pergi jauh dari pandangan laksana awan tinggi. Engko ndak aneh aku ki. Iya, mau mimik sana flu dulu. Ndak darane pilek. Mungkinkah kembali besar harapan kita. Aku mohon dan dewata semoga nanti kembali bersua. Ayo Mas Tarito. Sinap budaya. Ayo Mas, tari Mas yuk, rampai Mas yuk.
Huk ya, huk ya. Suwe ora jamu-jamu pisan kodhong melong. Suwe ra ketemu pisan gawe gelong. Suwe ora jamu-jamu kodhong melong. Suwe ra ketemu sena budaya. Huk ya. Jos. Wes mas, mari mas. Yuk, yuk, yuk. Yo kian nira kang para Iya, oi. Oi. Bapaknya sangat tinggi. Ora mungkin. Kang kinelung di prakrara kuna kaya purane kang Iya, iya, iya. nuhoni
nuntun sapi karo lan waluku menyang pasar gendong dagangane sebrak-sebrak keong ame punyame tirta sawene warna-warna saking dumati ya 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 yuk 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 Mbah, monggo Mbah. Oh, Mas Rana nih Mbah, yuk. Ya Mbah, yuk. Ya Bu, monggo Bu, yuk. Yuk kontur, yuk. Isi kurang siji sapa meneh. Yuk, yuk. Yuk, komplit, yuk. Jalan!
nyedam apa ngono biyen Oh, biyen. Mbak Ritani. Dhisik nyidam apa to, Bu? Kok ora keturutan yo, Dul. Yo. Iya, Mas. Kok enggak minta susu ya? Wah, yo aja kok nek pengen. Jadilan kreasi awet iku nyoto handayani kang sayati nyoto jadilan kreasi awet iku nyoto handayani melu marang kang ninggal kang sayati gawe asrep kang yarti Iya le, ayo le. Wah, luar biasa. ayo le. Wah. NR Audio, terima kasih. Iya le. Huya. Iya le setan ora doyan demit ora tulit. Mundur. Iki alamatnya ngendi to ya kok bingung ya. Iya. Jos. Ayo le. Ayo Mas, yo. Iya. Wah, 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 wah. Wah, iya. Iya, iya. Iya, oh. Ayo Mas. Ayo Mas, saya mendonong ya Mas, yo. Ayo. Ayo Mas, kowe iki iso nglemeske barang kaku ora to, Mas? Oh, iya, iya dilemes nih. Oh, sing kudune sing putri kok sing. Yo. Wes lemes, Mas. Ah, wes. Ah, wes lemes nolok. Lega. Ayo sia-sia gitu. Ora yo. Yo. Yo yo. Wah mas pasirku
ojo nyangkut bareng wae dimen awet ora padha benange. Kasih jalan, kasih jalan. Ya Mas. Iyo. Bung, ya. Yuk, yuk. Woi. Iya. Ini mangan dulu yo. Hoi. Ayo Mas, wes Mas. Wes urung Mas. Wes ayo. Kesel mau Dek. Iyo. Wes surung to, Mas. Wes, wes. Ora Yes. nyuwun apa, Dek? Ah, karek cah Nggih, bagus. Cah bagus. Sajake ulang tahun Cah nggih, Mas. bagus. Cah bagus. Senyumnya mana senyum? Aja nesu ya, Dek. Loh. Apa dituruti sabar. Ah, Sena. Kale bagus iki temen selamat iki. ulang tahun sing endi? Sena. Sena iki Jan. Bingung. Ya gemes Minta apa? Heeh, wes. Dek Sena minta apa? Oh, Tresnowati. Tresnowati ya. Aja galak-galak yo Selamat Mas ulang yo. tahun sih, Oh, selamat ulang tahun terus Tresnowati. iya. Pokoknya jeragane cilik dituruti ya. Turuti ya nek. Heeh, ngono. Tresnowati. Ya ora kaya bar supit ngono kuwi Le, mlaku Le. Bapakne ra iso kaya ngono ki. Heeh, jadi monggo dipinangkani. Selamat ulang tahun spesial kagem Bopo. Iya toh. Sena budaya. Sugeng ambal warsa Kang Bopo. Hari ini Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri, bukan jam janji, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. maaf bukannya pelit atau gak mau kau model dikit yang ingin aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua tentang cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Yo. Mas Sena, Sena budaya cok. Kau memang tadi uang aja dulu. Ayo golek sing akeh Dik ya. Hari ini Hari ini hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah selalu yang ku beri, yang ku beri bukan jam janji, wis
iso ramot kok Mbak, iso ramot ngene. Seikat atau puisi juga kalung hati. Saiki Maaf bukannya pelit atau nggak mau kok modal dikit yang ingin aku daripadamu doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua harapan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Tresno. Oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, ya ya, oh oh. Tresno ati gawe puyung. Oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya. Tresno ati gawe puyung. Ya lo, ya. Gunung digawe sawah. Tresno ati digawe puyung. Tresno ati digawe puyung. Puyung Nalendra Satrio ing Madukara. Saya suwe saya ngangeti. Saya suwe saya ngangeti. Konten lono talunti. Yuk, Ya, ayo Mas. Kontur Mas Olo. yuk. Mama Endi, mama jaluk mimi iki lho, mama Endi iki lho. Ayo Mbak Huti, Mbak Kung, Ya Mbak, nggih. monggo. Ya salim, salim ya. Loh, kok Mas Basir? Loh. Oh, monggo, nggih, matur nuwun, Mbak. Ya niyo. Iya Lele. Jalan. Ya. Anak wangun ya. Jadi kayak anak iki wangun iki. Yo. Yo gendong buri Allah, yes. Kowe lek mlebu mimi ya, wis. Jangan lupa minum susu. Minum dapat gede kayak. Yuk. Sagunging para pamirsa kagung Wiyah Putri, Sanggar Seni Sena Budaya Netes RT Kausolu Argorejo Sedayu Bantul Ngayu Jakarta taksih sesarengan matur nuwun dhateng sagunging para sutrisna ingkang taksih nyawiji kebareng amrik saniki praplo sak kanca samangke kalajengaken bapak ingkang salajengipun inggih punika Bapak Ira Hidayah. Hah? Nggih.